ngaturaken pambagyo wilujeng kunjuk datang sedaya para ingkang rawuh kanthi ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang ingkang ledengan menika sowan sorekan cahaya nderek mangayu bagyo kunjuk keluarga agung Pamanggugati mboten namung nderek dedonga katur dhateng risang pirakanten salimbit Mas Fauzi dalam Mbak Kurnia selamat menempuh hidup baru sugeng ngayahi brayan enggal. Mugi yenipun mangun brayan lolomban ing madyaning gesangan sing ing tataran Widhatama mangun ing Bali Wisma mahanani keluarga ingkang mulya pinastan keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin. Bapak Ibu sangyaning para rawuh nuwun kunjuk saperangan tamu undangan ingkang nembe kula rawuh monggo nuwun kadhidhaken nenggah mardika sugeng ngromati swagata syukur saking keluarga agung Pamanggugati linarasuka sesarengan kalian trikonso kadang cahaya entertainment insyaallah ngantos tabuh dalu mangkih tasih kepareng sowan medal siang menika wonten Mbak sing ditok sapa kok Kebumen Cindy Hindi Mbak Hindi kalian Mbak Eva kunjuk sangyaning para rawuh sugeng suka midhangetaken pagelaran panglipur sesarengan kalian cahaya entertainment. Saderengipun katur setunggal meka setunggal kepareng katur pambukan ing gending sawi kunjuk datang sedaya para pepundhen kula para sepuh kasepuhan sugeng mirunggan siang sinambi ngrantu tamu undangan sugeng suka midhangetaken. Para sopan